drama Roro Jonggrang. Saya Salah Junia sebagai narator. Saya Muhammad Adelura Pratika sebagai pengawal Damar Moyo Prabowo dan Jindu. Saya Mohon Kurniawan Saya sebagai Pati Bolo dan Raja Pendid. Saya Ahmad Rifki Ardiansa. Saya sebagai Prabu Damar Moyo dan Jin Satu. Mengenalkan nama saya Tafinaul Iskandar, saya sebagai Bandung Bodowoso. Perkenalkan saya Brother Olia, ya, saya sebagai Dayak. Saya saya Brother Dwi Aguinta sebagai perwakilan. <tuh> Wonten ketoan keguritan saking kulo. Candi Prambanan. Candi Prambanan panggah jejak eng bumi Mataram. Sen endahlan endah lan komentar Sinawang Rino kelawan wengi. Candi Prambanan, nut simbah ujarin, Selokan gagah bijuk samau minangka saksi Bandung Pondowoso lan Roro Jonggrang sing tresno kilanan satru. Hamuk Suloyo kang lelakone. Genti madeg candi kang Sulistyo. Dongeng mung tekan ujarane simbah sejatine kabeh mung cerita karangan. Minangka rerengan go sangan. Dadi dongeng kanggo paesing selo. Candi Prambanan sinaksen waktu dan dicucukan para manco. Gumon ayuk sulistiani mukio lestari ing salamio. Drama Roro Jonggrang Legenda kang tuoh ganti cepat eng klatah jani prambanan lan iseh diyakini masyarakat. Ing jaman bien, ing prambanan, Jawa Tengah, ono rong kerajaan Hindu yaitu Kraton Penggeng lan Kraton Boko. Kerajaan Pengging dipimpin dening raja sing wijaksana yaiku Prabu Damar Moyo lan duwe anak jenenge Raden Bandung Bondowoso. Kraton Boko ana ing tlatah kerajaan Pengging sing diguasani dening raja sing ora duwe wujud manungsa, yaiku Prabu Boko sing duwe putri ayu jenenge Putri Rara Jonggra. Prabu Boko uga kagungan patih raksasa yaiku Pati Gubala. Prabu Boko kepengin nguasani Kraton Pengging Mula, Dewi Elan Patih Bupolo ngumpul kekuatan dan ngumpul bekal. Sesampuning praptani pun sampun cekap, Prabu Bokolan para prajurit budal, tekan kerajaan penggeng. Sopo kui kapen, kau nyapo kui tekan reni. Tak sopo kerajaan bogo, tak pengger tu kerajaan pengging. Kau para iso, tak turungi kui ngat, tapi perahu kui kudu ngat, tapi kena salah kita, sengok kui kepingin merebut Kuasaan kerajaan ini. Sampun maung gusti Awak diri seramai Ono keramaan antara niloro kerajaan kui Akeh korban kang podo tewas Loro-loro nilan wong pengging nandang sengsoro amarga ngerti yang rakyatnya lagi nandang sengsoro Mulo banjur mutus putrani Bandung Bodo osok kang gombales jendam marang Prabu Boko Wahai anakku Palaksana dendam bapak ing kerajaan Boko amarga DWEKP rakyat dadi kelaparan lan miskin. Nggih, ayana arep ku tindakake. Mula Bandung Bondowoso berangkat ing Kraton Boko. Ing perjalanan Bandung Bondowoso ketemu Patih Gupalo lan Prabu Boko. Sopo Pancen dudu, aku raten Bandung sono putra Prabu Damarwaya saka ke kerajaan enteh. Kula jumeneng teka rene ingin balas dendam ayaku karo rajaku. Aku raten Bandung sono pengin balas dendam ayah andaku karo kowe. Amarga kowe wis gawe rakyatku tadi menderita. Terjadilah perang ingkang sengit antara Bandung Bondowoso karo Prabu Boko. Amerga kesaktian Bandung Bondowoso, Prabu Boko tewas ing perang tersebut. patih Gubala pun belayu lan Bandung Bondowoso ngejar pati sampai keraton Boko. Sesampai e kerajaan Boko, putri-putri, ana kedayang apa ayah ayahanda sampun tewas ini dening Bandung Bondowoso. Pati apa oh, anda ayahandaku tewas karena sedih padung bondowoso Nge, bener, kan ibu tri bagi darah jana aku Tenang Nge, ibu tri Rojo, pengging karena putra ini Padung bondowoso, kang pasukan ini kira In lagi saja Engkang mulia lagi Jangan gue pembalasan kemengku, aku udah terima Ing tengah-tengah omong-omongan Roro Jonggrang lan Dayang, dumadak no anak pemuda sing jenenge Bandung Bondowoso melabu ing Raton Boko. naliko tekan ing kraton Boko, e kaget ndeleng putri sing ayu banget. Wahai putri kang ayu, sapa jenengmu? Aku ya putri raja, sapa kowe iki? Aku raten Panubono saw so putra prapangkrajan Ponorogo. Putri dhewe wis manut marang ayahanda putri. Seneng kuwi nang njeng. Saiki krajan iki wis dadi milikmu. Kanggo ngakoné kerajaan iki, aku butuh permaisuri gawe ngewangi aku. Mm -hmm. Lah jebul ayu banget. Maukah kowe dadi permaisuri kuwi, wahai putri? Tanpa kata, Roro Jonggrang langsung ninggalake Bandung Bondowoso amarga dendam ayah andae tewas. Suwe-suwe Bondowoso mbangun ing kerajaan Prambanan, dheweke tambah kesemsem karo keindahane Roro Jonggrang. Nanging, ing sisih liya, Roro Jonggrang isih kena pengaruh perang sing nyebapaké bapaké tewas. kandangku putri apa masih tentu dah yang aku aku tidak sempit berkeru kandung-kandung sama wes mati nih ayah kandangku apa tuan putri pengen neang lah tidak yang setitik neang nuna tuan putri oleh aku harus singgih dan sejarah tuan putri tak kaya lagi sedih Daya aku tidak ing pawon keraton gawe teh, gawe ing cangkir, banjur nyelehake sendok teh, bubuk godong teh. Dewa yang jumpa banyu panas Lan diwutahake yang cangkir Sing diisi bubuk bodong teh Naliko lagi ngaduk teh Bandung bodong teko yang Roro Jonggrang Wahai Roro Jonggrang Sebab apa kowe Dewa ingin ditayangmu Dewa yang lagi ngawet teh Wahai Roro Jonggrang Tak takon sepisan mana Apa kowe gelem tadi ku? Menjur iku pembantu teko Gowon nampan isi teh kang Roro Jonggrang DWE menai cangkir teh marang roda canggung. Sayang apa sih baru tak lama pagi ini aku sempat sampai ke penjara Dungu Putri kali oleh tak kak Sarat DWA tuan Putri menai syarat yang DWE orang itu melihat Wang Putri. Kira-kira apa syarat yang baru tak wenehi DWA situan Putri tentang apa tuan Putri? Kepriaan Tuan Putri, apa kau ikhlas tadi permaisuri? Ya aku harap. Nam, nanging ngono syarat sih butuh wenehi wenehi gitu. Syarat? Apa syaratnya? Saya ucapkan loro wangi Tak persyaratan yang tak Saya persyaratan yang diwenehi hakir langsung marani Bapak Einkamari. Romo, dua kekuatan kau bisa nyeluk Jin. Bondowoso bagian jalur tolong marang Bapak Einkamgo nimba supaya bisa lunungi syarat yang diwenehi hakir Ayanda, oleh kalau pulau ruon remangan ayanda. Ayanda pulau. Pulau aku pengen kusi manggil cincin kanggo. Nek syarat baru saya ucandi dan loro wong sumur. Sopo roro jonggrang supaya pulau bisa ngarwahi roro jonggrang. Terus alat panjono untuk mana? Prabu pun gengu kau ninda ape sabentoro ritualan mendalino sabentoro tembung kanggo manggil jin. Napa mauasa kalo aku Isok begg gantuu akother Tu awas k favourit Tega sewu candilan luru ngohim sumer Droning wayang lan kuduok tusring ini Nir О̓ani piro Ku temen lagi David misalkan itu Medi ini terang sana Sama ketemu ini Nanti aku tupuk Apai ada yang bengong Sewu candilan lagu ngomong пиш opportunities Apes죠 Cepet banget Ing tengah wengi, setengah sama jumlah candi wis rampung. Dayang singerti pembangunan lantep rong kembang anggung Braimu... ya Bu Nek, Bu Dayang utung buka, dayang liyane landi dijauhi ngobong jerami, Lan tumbuk i Lan landi nyiram kembang sing waya. Koyo sepi dawa kakek ora jomblo. Kukuruyu kukuruyu suarane ayam. Wih, kayane srengenge arep terbit. Deleng opo iki? Hadis-hadisku wis no 25, Bener, iki jam 09.00 wis padha Ayo awak dhewe kabeh ngono. Abuh. Cincin wis padha ninggalake penggaweane. Candi-candi kesebut mung setitik saka rampung lan sumur-sumur kesebut uga mung setitik. Roro Jonggrang katon seneng amarga rencanane kasil lan Bandung Bondowoso ora bisa nyukupi syaratte. Sakliyane iku, Bandung Bondowoso kecewa banget amarga ora bisa jadi AKE Roro Jonggrang dadi permaisuri. Nanging, Bondowoso tambah kecewa lan nesu sakwise ngerti rencanane Roro Jonggrang sing sengaja ngalang-alangi usahane. Ya, pohon besar kok kepenui. Wahai Roro Jonggrang, sebab pokoknya licik banget. Kowe harus gak kena usahaku kum. Untuk aksesi candi, kang tinggal hiji candi mana? Amar kau licikan kowe landai yang landai mu, tadio kowe tadacur candi, kang gapeng sewu landai yang landai mu orang Arab ama amw kowe TPEK betul. Unggasane Roro Jonggrang jadi reca sengete bi candi, gapeng sewu minangko asil cilat lice sing ditindakake dening Roro Jonggrang. Sekian penampilan drama dari kelompok 3. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.